Dalil iki mau apa Pak Diratman? Dalil iki mu swara. Krana nek mat dadi swara iki mau wani nyuwara sakbare perbuatan. Krana nek disuwarake wong sing ngrungokke kok nikmat iki mau njaluk tuntunan ora kebingungan. Ning saiki dalile tontonan. Ngerti to Mbak Siti? Isi. Nah. Terus lokasi pun yo tak ngonoke. Lali urutan. Sehingga apa? Wong aku wis tak lempahke kan guru nonton to. Perjalanan. Nah, iki mu larut ngenteni Kang Pipul. Sehingga secara pribadi iki balik meneh Quran isone berjalan di Iqra. Jawa isone mlaku di taling tarung tarungke. Nek disuku dhewe mati. Nah, sehingga secara pribadi memang ora tak kandhake ning gone majelisan ngeten iki. Karena kula kepengin ngerti ya. Nah, Pak Man tak elekke Pak Man. Jenengan aja meneng. Senajan jenengan ora iso teman. Karena apa? Iki mu tatanan urutan. Nah, Pak Man sing di gitu. Kayak ning gone Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah, sehingga kowe duwe kewajiban Pak Man ngelekke Kang Piki. Nah, ning swara kan tanggung jawab. Kok Kang Piki balik di butuh iki? Ya tanggung jawab nukokke.